Rek, iki yo, bengi-bengi udan-udan rek yo, tak belan-belani, tak review no oma Mewah api asli Surabaya. Teko jalan raya cuma 10 meter rek yo, iku lho jalan raya rek yo. Loh yo. Omahe ono loro jejer warna putih ambek ijo iku rek yo. Lah saiki sing tak sepilno iki ae rek yo, padha rek yo. Ayo Cak langsung Cak. Loh, iki ukurane 6 kali 10 asli Surabaya, tempatnya di Pakal Surabaya Barat lo. Pagre rek yo, api kena dibuka karo ditutup ini iki yo. Wis saya langsung. Lah, Assalamualaikum. Lah nek masalah karpot ombo rek yo, mobil sembarang isok mlebu tenang ae. Fase tampak depan wis koyo ngene iki rek yo. Tali air ono lampu hiase, kanan kiri rek yo ono cendela sakura ngene iki rek yo. Terus nang kono iku ono motif figura ngono iku rek yo. Engko kayak ono fotomu apik rek yo. Nah, terus nang kene iki sik rek yo tak buka celono sepatuku. Tidak apa-apa. Lah, nang kene iki ono ruang tamu order rek yo, keistimewaane maneh kena gawe. Dadi cara ngono sampean nek duwe tamu wis gak usah digawa mlebu menjero rek yo. Ben kekayaanmu gak diintip tanggane. Wis, terus nang kono iku kok kayak ono taman, kayak ono lampu-lampu ngono iku. Lah kono wis ono pagar lostere. Kene iki wis iku Cak yo. Wis ono lampu hiase. Ayo Cak langsung Cak. Assalamualaikum. Nah, telon rek yo. Ruang tamu tua ruang keluarga sing super gede. Kena gaya sing nang RT RT sik mod lah. Telon, omahe dukur, plafone wis drop ceiling, ono lampu hiase, terus nang kono iku wis kayak biasa rek ono kaca gede. Nah, ruang tamu keluargae kena wake full wall molding wisan yo. Nah, aja kamar ono loro, iki langsung kamar pertama nang kene iki rek yo. Kena gambekan sahdu nek bengi karo bojone sampean niku. Kok sampean karek lu kono gondene to ada ya si ready rek yo. Lah iki pintune rek yo. Sliding lunyu kayak ulut kejugruli. Yo. Wis. Kamare jejer iki kamar kedua hampir padha lah karo kamar pertama wis tak desain nanti pengap ono cendeloe sisan. Yo. Pintune padha sliding menghemat ruangan rek sebenere. Lah, terus nang kene iki ono dapur. Dapur rek yo. Kene nggone wastafel, kene nggone magicom, kene nggone kompore rek yo. Terus pinggire dapur iki ono kamar mandi sing super gede, kene gatus wong 30. Full keramik rek yo. Klosete nggih, kloset duduk, teraso ready, ada sabun ready, sing opininya pun langsung digas. Nah, terus nang kene iki ono area laundry room yoan. Loh, yo. Area laundry room kono wis tak pembuangan, kene wis tak kran, kene wis tak colokan. Kayak sampean pengen deket-deket mesin cuci tau apa niku rek yo. Wis langsung digas rek yo. Omah iki murah pol, ukurane 6 rumah semewah iki ukurane 6 kali 10, regane cuma 500 juta rek yo. Teko jalan raya mek 10 meter, ono loro jejer. Langsung digas nek sampean pengen minat atau pengen takon-takon survei lokasi langsung japri via WA. Untuk nomor WA bisa cek di bio profil. Assalamualaikum, bye.